Iya ya. Andara musik. Andara musik. Andara musik. Heeh, piye Nduk Cahyo arep ngatur napa sliramu? Lah napa niki? Loh. Karo aku dhewe ya. Nggih, kalian jenengan to. Nek karo aku nyuwun kangen ning ati wong ayu. Oh nggih. Heeh, suwe karo sliramu. Nyuwun kangen ning ati, Mas. Mangke benjo pangarep pangonjong temanten mbok bilih badhe dono suwanten. Mangke ditenggo wonten panggung.
sampe mumpangen sliramu Wis mari to, Pak? Wis mari lho. Nggih. Yo. Aja wulan jeh menika kangen ing ati wis pindah malih kunjuk sangyaning para tamu ingkang sampun pikantuk dedhaharan monggo dipun aturi sugeng hangedhapi dedhaharan kanthi nikmating rosmar dikaning kayun resek samaning budi lan karsa ingkang dereng pikantuk crantos sawetawis awit tamune ya luar biasa nganti teko pinggir etan kidul lor etan wah gendep. Ya ganti sing tengah jo meneng Bang Ayu nggih monggo. Andara musik. Jan spotnya luar biasa. Ya, spotnya luar biasa. Biasa di luar. Luar biasa apa biasa di luar? Ya ini kok mengke kula WA, Pak. Oh iya. Oke. Jih. Mari ngaturne apa Wong Ayu, Jih. Niki pasih langga malih. Jih nyuwun. Nyuwun rasa tresno. Andara musik. Kandas? Oh ya ini kok kandas sih lho. Wis ora sido kandas ya wis sido. Ora sido kae. Ya Mbak Yuya. Kok kandas terus. Lah nggih kok lagune kandas ae. Sarange Andara sugeng midhang tengen kanthi sketsa.
Lah iya, senggake nganti lali. Lah yo, mendakne HP-ne terus. Lah iya. Oh, seliramu ben ketok wong ayu. Oh, ngaten. Neng berandaku. Jih, yo mangga. Mangka setiaku hatiku Penyelotawan nyelot banter. Lah yo koyo guru apa jene kene. Oh, jan. Iya ora dadi ngopo sing penting gayeng. Dimas Aris, kok pri sampun punangnya santun busana. Iya. Mangka setiaku sampun kapiyarsa wonten karsa panjenengan same yo genti sing lor Dewi jumeneng. Ayo garape sing rame Mas garap Sragen. Oh, lali janjine aja. Ayo Dimas Aris samatolan satata. Aku nunggu
dasare hawane iki sumuk. Heeh. Piye di? Bar metu ingon, bar metu maem terus metu es. Setelah semak celes. Celes. Kowe apa wis entuk? Lah tak kula mengke kentun-kentun ke Oh iya ora apa-apa. Kerek ngenteni aturane para tamu. Wah, oke leh sepian. Heeh. Janjani Piye? Penyanyi sik sanduk ngatek sik. Sendok kancan. Penyanyi zaman saiki beda karo zaman dhisik. Piye bedane? Dhisik iki nuwun sewu ibu-ibu ngono nganggo kebaya kelungan mungil ngono wis payu. Lah saiki mu ya beda. piye? Nganggo kebaya modelane kembang-kembang ngene iki. Ya to. Lah iya. Rambutnya ya disemir abang barang. Ini bocah kemajuan. Iki. Kok kemajuan to? Bengkok kuntek gara-gara. Lah iya. Gara-gara semir abang. Bengkokku cucuk kadel gara-gara semir abang ngoten niki. Kandhani. Ngeten iki keren lho Pak, ngeten iki. Nggih, mengikuti masa ya jadul ngono wae. Tapi aku dimpen wedhusku. Ya apa? Jaran iki tak semir ngene iki lho. Kok so jarang. Iki. Ini ramu apa ijen? Lho, Kaya pasmen. Mbak tiba pengumuman iki nuwun sewu lagi single. Oh, single parent. Single parent. Lah anak kula sik Joko Ting-ting. lho Pak, anak kula 5 lho teng griya. Dalem 5. lah aku malah rong duwe anak. Lah iki main Pas. Awang sik Joko Ting-ting kok teko sing orjen. Engko malah anggi-anggi orang-orang. Heeh. Ora melu gawe melok. Nduk Cahayu. Iki alhamdulillah saged sopan wonten leladan ngubalan. Mapan wonten dalemipun Bapak Kasun. Heeh, Mbah Wo. Sapa? Mbah Hadi Sukir. Mbah Hadi Sukir. Alhamdulillah kula namung nderek mangayu bagya mugi-mugi Mbah kami tuwa Mbah Kasun, Mbah Wo Sukir dados pinisepuh tetuwaning dusun ingkang dipercaya dengan masyarakatipun saged gawe ayam tentrem masyarakatipun pembangunan luar biasa tenan Ngubalan itu beda dengan dusun-dusun yang lainnya jadi barometer pada dusun-dusun lainnya jan iki jan papingi delok nombone kok ngene ya luar biasa to di Asma Kinarya Japa Ngubalan Mas Ngubalan ngundake kapercayane masyarakat dadi pembangunan iki tambah merata ngundakne kapercayane masyarakat batine atine kudu nyawiji batine atine kudu nyawiji kerukunan ya lan nah kuwi lan piye lane ya karo mikir rumasamu lan aja lali marang aku ngono ta ning Mbah Wo ora lantip panggraitanipun dadose Pak Wo niku alhamdulillah punya kecerdasan bagaimana memakmurkan dusun betul kowe tiba yo hebat di luar biasa alhamdulillah lenggah sik gak apa-apa Nduk alhamdulillah niki temanten sakloron ning pengkang pareng asma Mas Tenggo Jasun Winarto Tenggo karo Tenggo apa tulisane ku tak genah-genane sik aku mungkin macane piye aku Tenggo gak baper to iya Tenggo Jasun Winarko pikantuk Roro Mila Prayitno didongakne dadi keluarga sing ayem tentrem barokahullahu laka wa barokah alaika wa jama'a bainakum bi khair amin mugi-mugi teman-teman sak kloron pikantuk berkah barokah saking Gusti Allah dadi jodoh selaminya donya tekan belahanipun Allahumma amin nggih niki pengarak temanten niki ngunduh ya niat aja ngunduh mantu Mbah Wo niki pengarak temanten saking Tambak Selo Kulon Tambak Selo Barat niki nggih Tambak Selo
pengarak temantene. Oh, sekar putih. Sekar lho aduh men. Sekar petak mong. Tanggane dhewe wae. Oh, sekar putih. Sekar putih. Didongakne ora mung ngantene sumrambat para tamu warga masyarakat niki ya didongakne seger kewarasan. Iya amin. Ngantuk berkah barokah saking Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Iki aku tekan kene iki yo nderek ibu. Piyambak dangu mboten nderek. Ibu Kanti. Ibu Hajah Kanti Ningsih. Hajah Kanti. Kanti wis ngarane kuwi iki nggawa mo. Piye kan iki artine nggawa. Kanti nggawa ngalor ngidul insyaallah rezekine supilir ngalor ngidul. Ngalor ngidul. Heeh amin. Sing kuyung kadang-kadang andara. Andara musik. Kowe ngerti ora mo sejarah aku karo elektron iki? Piye? Aku kelingan karo elektron itu momot. Kelingan ke ronto-ronto aku. Lha piye? 2017 sakar modar gara-gara apa iki? Kuwi. Tenan Bapak Ibu nuwun sewu kula men 2017 niku kula kesetrum ngeten iki mbok dikira iki guyon. Ya karo elektron iki lho. Sing ning Jagir kae lho. Kono Jagir. Wis ning ndi? Ning Kecamatan Pitu. Lho kowe ning kono ya kesetrum to. Aku cek geblak leset dikira iki guyon. Dikira guyon kok. Dikira rene sing tak umbar Pak. Tak umbar Pak. Dikira iki guyon lho. Mbak iki tenan Pak. Aku wis ora sengaja. Lampu ning motor Pak biar. Wis ora ambekan. Tapi mbok sak wis robah nggih ditulungi. Alhamdulillah aku didikek umur dawa. Oh, alhamdulillah. Loh, nah Gusti Allah ya ora roh nang malaikat roh apa ora? Malaikat pencabut nyawa. Hunuk ngene iki. Bagong. Dalem ngono ta kowe. Dalem malaikat. Ayo iki wis wayahe kowe. Riyen to. Mbok semayani. Jan. Mengki riyen Mbak malaikat apa? Utang kula sik kathah. Oh, karo utang sik nggih. Lah kadang percuma nek rene ra jabut kowe. Ampun kula riyen ngono. Lha terus apa? Sing origin mawon. Tak engko ngono to teman. Iyalah. Nggih alhamdulillah nanjake Manggalodo Mas yang tadi. Waktu ku pirang menit Mas. Jus keripik idang keripik telo. Alah iki sarangan. Wis jam 12. Mesti ya kok jam 12 keri iki. Mboten napa niki nuwun sewu wedal sekedap nggih Bapak Ibu nggih. Niki Pak Lurah enten mboten? Wonten. Mboten wonten. Wonten weh. Lah. Weh lha kuwi. Pak Lurah jek. Wah tenan heeh. Sembodo. Alhamdulillah. Heeh. Sik Nduk kene Nduk. Iya. Pak Lurah kene paring asma sinten Pak? Paring asma sinten? Aku yo ora ngerti jan nyun verso. Pak Mukarom. Pak Muhtarom. Bapak Muhtarom. Taktikan. Biasane ngerti aku krungu ngerti jenenge tok Mas. Heeh. Pak Muhtarom tekan kula Banyu Biru, Pak. Pak Muhtarom niku ibaratnya Muh. Mikir. Moh ibaratnya niku aduh moh yo apa moh. Ibarat namung ndedonga moh murah rezeki. Oh, murah rezeki. Moh itu murah rezeki. Murah rezeki. Hidup selalu bahagia. Terus tanggon anggone dados kepala desa. Jan Momong masyarakatipun pembangunan yo layak. Rom iku ibaratnya Rom ya. Rom itu ku tempat ruangan. Ning ora ngerum lho ya kowe. Ora. Iki ngerti munggun karaoke. Rom itu rumah. Rumah iku ibaratnya rumah bagi keluarganipun, bagi masyarakatipun. Dadi pengaduan pengayoman iku mlebet teng rumahe Pak. Betul. Hebat. Artinya bener Pak nggih. Kalau nang arti kita mriko niku saartenan 100.000. Mboten gecek Pak nggih. Sembah nuwun. Ora tudun iki. Lah iya. Nanjake domas yang cantik-cantik. Heeh. Nika wonten secala sik di mangke warga agung nggih nika teman-teman perangkat desa Pak Kepala Desa mangke ampun kundur langkung umin mangke kasuwun foto sinarengan temanten kekalih nggih Bapak Miskan kalian Ibu Bu Sumarsis keluarga Bapak Sunarto kalian istri Bapak Jakiono sekalian Pak Yoyo keluarga Mas Agung kalian istri nggih dan teman-teman perangkat desa ugi karyawan UD sumber rezeki sedaya mangke sedaya kasuwun foto yudi terus nih pokoknya Pak Lurah diaturi foto ngoten nggih. Pak Lurah semua perangkat desa juga kasuwun foto. Saudara-saudara temanten sing urung foto ya diaturi foto. Domase nduk ngadeg Cahayu.
Heeh, wah Mas kene iki mening-mening cantik-cantik. Diaturi ya. Lho. Mulai kate disemayani ya di. Mundur sik. Kendangnya apa tipunge Mas? Endang dulu tak tang ya. Kendangnya mawon mboten apa ya. Keton nek ira mau kendang ya. Sik, sabar. Nduk, ayo baris madepe mriki. Ayo Pak, satu-satu, yo, baris. Dingeti Mas Bagong nggih. Ayo, ndang dulu ndang. Kok didudohi kok ora contone karo ngeti. Ayo mlaku mriko ayo ketune Rama Kendang nggih. Ayo. Lho kok piye? Kula moh. Bocah kok manis kaya kandhani. Aku dipet iki langsung tak gumum. Lah iya, mayare aku nek rasa prengat. Iki jagamu ngincang-ngincang tok ngono. Lah kok malah jejeg iki piye? Nggih. Sini wis ra gelem wis mlaku rene. Heeh, iya. Lah jan. Mot anu candranan mah. Piye? Candranan. Oh, maksud aku ki lho. Candranan. Meni kota wanane. Ayo Jo digameli. Sini kiri Dok. Nganten iki. Iki totokane nganten yo. Iki nganten paksa pokoke yo. Menika to candrane Atmojo temanten Sarimbi. Wah bocah lecinya ke bojo atas. Mantene putri jan detek piadeke lencir kuning maati gonas ganes. Mantene kakung pideksa prakosa ning ora perkosa. Weh jan sondone. Ning ngene iki apa? Rekoso. Rekoso. Lah piye karo bojone celuk lek ya? Lek. Heeh. Piye lek ngono? Heeh. Wis pergane wektu iki mepet kok kira sik. Iya. Duh Mas langsung rene sik manggolone keri ya Lek. Apa melok bareng rene pisan? Heeh, kabeh. Iya. Sini sayang. Iya. Le, Duh Mas manggolo, ayo berdiri semua. Sini kono nggen foto sik rene. Heeh, ayo ndang rene. Penyanyi satu sing kidul dhewe yo. Kidul dhewe. Sing kidul dhewe wis manut. Oh senengane rondo. Ora rondo ora apa-apa ayo. Wes lagu napa? Napa nyanyi dhewe? Enggih lah. Ya le rene le ta bagus rene. Manggolone rene. Ayo le, ngadeg le. Coba request napa niki? Cepet ayo selawan. Lho gak ngerti. Apa manut Mas Bagong mawon nggih? Ayo Duk, ngadeg Duk. Ya lintang asmore Mas yo. Mas. Mas lintang asmore yo. Ayo dak tes lawan sakne tamune wis kawanen. Manggolo domen joget bareng nggih. Joget bareng. So. Ayo Dok. Hey. Oh. Ayo le. Ayo Dok. Asik. Yeah!
mergane wektune wis awan. Engko disambung meneh nak bar acarane resepsi mergane nggih. Iki dongose pun riyen nggih, sampun riyen nggih, pangapunten nggih. Mau iki diarek dongane. Nggih, mau saya kembalikan ke laptop. Oke. Sip. Makatan Gejo Satowis Dimas Aris Bathara mugi handadosna suka birawaning manah Jalantika sami para pinalenggah. Pinangka gonging paewan Hastungkara waosan donga kawilujengan. Wis sampeyan kunjuk pepundhen Bapak Masud Lasimin monggo keparenga daya-daya jumeneng mangayun mugi kastu hamanjingi waosan doa. Bapak Masud Lasimin sasanapun handika kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin adada ma fi ilmil salat anta imatan bidawami mulkillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la haula wa la quwata illa billah. Dumateng hadirin hadirat ingkang berbahagia, monggo kita sesarengan nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi pahargyan ing siang palenggan menika pinaringan anugrah arupi kesehatan, keselamatan sarta kebahagiaan dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Semoga kawula ingkang keparengan dereken. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala an sadatina sahabi sayyidina Rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nasbahna wa syahadu wa dzakara syarika wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa khotoyana wa sayyi'atina wa lihwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ij'al auladana wa dzurriyyatana min ahli ilmi wa khair wa la taj'alna min ahli jahli wa dhair. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma salimna min awati dunya wa fitnatiha, salimna min awati dunya wa fitnatiha, salimna min awati dunya wa fitnatiha wa min adzabil akhirah. Wa akhiru da'wahum walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Monggo ingkang sampun kawula sebat kala wau ingkang dereng foto monggo kasuwun foto sinarengan temanten kekalih kinarya dokumentasi. Kanthi pinangan Hastungkara doa mugi nampa kayuwangan kaslametan kabagas warasan mliginipun putra temanten kekalih lan kita sedaya ingkang pareng rawuh ing samudayanipun. Wiwit para madya wusana pahargyan pun rampung kanthi lulus rikala mawa kita tutup kanthi wasan kamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kuna pinangka juru pangandali wara parantara dicara pilih wonten dona dungkap tutur kalantur basa katula katali mugi diagung pasami. Sugeng pepisahan kanthi hasesanti surat dirajaning rat lebur dene kawula Darmastuti tumata kang jinangka tebih godha rencana. Panutup ngatur billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakal
bringkang kuwo iki monggo ingkang dereng foto para awak-awak nangis dhewe kasih foto ugi kasut foto sinarang temanten kalih Dimas Musti gandeng ati donga siji rasa iki abadi dewa-dewa Dimas konjo sedaya amung rawuh amung tamu mangke sedaya kasuwun foto tan kantun mangke kadang kaneman amung ladi sunoman mugi mangke sedaya kasuwun foto